Ngawur. Tru, Aku ngawur kok kowe. Brambang Saksen 5 berjuang labuh negem. Brambang Saksen 3 berjuang timen bersatu. Ririn. Kantor kawat Boyolali. Pedhot ning kalasan sumedhot perut tilasan. Dirana satirene tilasmu ngene tapehe. Yo jotos-jotosan yo. Ming kleruwe kok tendang-tendangan ora. Prengori ana ulane, ula king kobra ora mundak dodro. Wah ora cocok. Ora cocok King Kroba. Apa? King Kroba. Kobra. Kroba. Kobra. Kroba. Sendir lenga patra. Sendir lenga prata. Anjani latih sing wis ketekuk ora. Brambang Saksen 3 nek didol payune pira. Brambang Saksen 4 nek nggo nyambel pedes banget. Ngawur. Kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Ndrawati kudu gelem nutuake menyang Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penawamu ora gelem bali, nuwun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong cop. Aku katamu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Dalene sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ning ngerti panjenengan ingkang majengono pabalatan mbok modal nek kula wani Nek ora wani bali. siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki Kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadange Prabu Duryudana. Leles Kowe pernah apa? adine Tegese pangkatmu Pengilan Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndrawati ning ngayal dolnane ngayal. Dolnane ngayal. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakardine sing sak isore dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles Nek kaya ngono iki sing bener sapa? panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kurawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali wajibe jotosi mangkat. Nun Mangkato. aduh kula wau matur napa? Nek sekuni Durna ora gelem bali wajibe jotosi mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali jotosana. kula Hmm. nek nesu Omong sing ngakon Baladewa. Siap. man kan bali Sing ngakon sapa? sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ora kowe kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan bali. Ming jawabane 2 saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem Bali penak wae ora gelem. Kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan.
Bapa Dana Kundul. Lho. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Darawati kudu gelem nutuake menyang Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penawamu lah gelem bali nun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Lapol komandan. Durmagati wi. Kula pun lesik. Mundel kabeh. Cengkuni kula jotos, Durna kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prencurane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep mindak sing ora prayoga, mbok eleke. Siap. Wis kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodo, kudu tok tanggung. Nggih, lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok karo Cengkuni karo Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ganggu gawe kemerdekaning negara Darawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durmagati. Ya. Hoa. Saka kono kaya wong nguran. Gendong. Kuwi apa? Kuwi kesenian apa kuwi? Hah? Ra yo apik. Enak apa? Wong urip ning alam donya sae tatose. Aduh lolo wis kangelan dipaitu. Ya la gembus. Ya la yo nduk. Waduh. Aduh. Ngapunten, Mbak, ngapunten. Sae tatose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mas yo la genduk neno suaramu apik Brambang saksen 5 berjuang labuh negara Brambang saksen 3 berjuang timen bersatu Riri ayo Bagong Riri Wadro Prengori ana ulane ula-ula dul ora nyoko dudel dira satirene bola-bali wutele bot goblok bodoh koclok tolol awe ora iso neruske bapak iki nek nembang ngono nek diteruske senenge ra jamak-jamak ora riri prengori ana ulane nek ra iso kan ula tali picis ora ala mundhak manis dirana satirene tak temek kena janggute riri ringane ana ulane ula-ula dumung ora ala mundhak dunung tirana satirene tak temek kena janggute iki digawe ula apa wae saka riri pengori ana ulane ula-ula sendok ora ala mundhak medhok lha tirana satirene tak temek kena janggute ula tali wangsa riri prehari ana ulane ula tali wangsa ora ala mundhak mingsra dirana satirene tak temek kena janggute king cobra riri
Pringori ana ulane, ula king kobra ora mundak ndodro. Wah, ora cocok. Ora cocok kuwi. King Kroba. Apa? King Kroba. Kobra. Kroba. Kobra. Kroba. Sendir lenga patra. Sendir lenga prata. Anjani latih sing wis keteko ora. Mau lagu apa to, Jineman ular kambang. Kowe nek iso nembang kuwi karo bapak mesti disayang mbok njaluk apa dituruti. Napa ora krungu ya saya seru. mangarep andenya sae tatose dua lolona SAE kuwi oli. Aku tekan kira mah diajar kowe nek SAE kok oli. SAE kira oli to. Sae terus dua lulu wis kangelan dipai duyo lah yo Mas. Nduk, Ya nduk, ya lah ya nduk. Sasi sura siswa. Sasi siswa sura-sura. sasi sura ne posona bol lho dene kok bapak rene. Codasmu kowe. Dandase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro, Kowe kutuk apa Petro? tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndoro Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culno. Aku kapok. Ayo. Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro, aku culno, aku tak melayu ngono kan. Ora sampean boten bantu kalih kula. Kalih Petro. Karang kacempel bumi aku jara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus aku takon ngopo? Kurawa ngamuk, Sing ngamuk. Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kang Garwaca karo Kang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa ndak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan loro tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambimu Juga. tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wisan teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane maide. Ra nyenengke wonge. Jenengan nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus Aku tak mancing ning awakmu. teri. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya.
Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kuthuk mlabu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telakuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nek ndi, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajae. Gus, apa? Puneng ndero? Wis. Nek panas asine durung kowe, Gus. Den aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Oh, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah ndak. Wah, hebat. Mbok padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Wah, gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plodot. Tak plodot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Saya wis nggawa pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, golekke jaket kulit. Oke,
santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wes, nek ora ngene iki wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi? Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono mlothok kulite ora. Wah, mangar raine. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku banteng-teng. Aja jos, banteng, aja tos, jiwit, kempal, bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala, kowe kudu ngerti kadek dayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan, tokno legane ngatiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong, rakon lho. Atimblis motor wae, ada putus kowe. Wah, iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nun ngapunten. Bagong wedeni wae. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak budel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau mendasku kok. Nimbles iki lho.
Kaya ndase padha dasmu kuwi. Ndase padha. Aduh, Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa kae, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu, Petro, aku culno, aku tak melayu ngono kan. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Tru. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupan idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan saya le kemranyas. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Gong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Mundur. Marikoten prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka 2 Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Ya Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene.
Wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula. Yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati. Ya ngambil senjata cakra saka ngersani Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho. Ya. Nek enten apa-napa sampean wani nanggung. Trisanya Purnama sasi. Siwa Semar. Kula. Karang kadempel wis katon tentrem. Ya, karang kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwa Nayantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantik